Bismillahirrahmanirrahim. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa yuhyil arda ba'da mautiha. Wa kadzalika tukhrajun. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Yukhrijul hayya minal mayyit. Yukhriju iso ngetokno sapa Allah Ta'ala al-hayya ing barang sing urip ditokno minal mayyiti saking barang sing mati. Materi sing urip iso diciptakno Allah saka barang sing mati. Kal insani kaya dene nyiptakno manusa minal nutfati saking mani. Woto iri lan nyiptakno manuk minal bedoti saking endhog. Wa yukhriju lan ngetokno sapa Allah Ta'ala al-mayyita ing barang sing mati. Nutfata tegese misale nyiptakno mani atau sperma wal itu talandok diciptakno minal hayyi saking barang sing urip. Wa yuhilan uripna sapa wa ta'ala al-ardha ing bumi oleh urip binabati lan anane tanduran ba'da mautiha sawise keringe utawa matine arep. Ayya basiha to yubsiha sami tegese sawise keringe arep. Wa kadzalika wakal qudra ala ikhras wa kadzalika lan koyo mengkono-mengkono kemampuan ngetokno urip sangka mati sangka urip. Iki kroju tegese kemampuan ngetokno barang urip sangka mati lan sakwise itu krojuna den tokno sira kabeh nal kuburi sanging kubur. Bil bina iklan kabangun lawan dibina ana ing fa'il marek fa'il. Wa kadzalika takhrujun wal maf'ul lan tin mabna maf'ul wa kadzalika tukhrajun. Sami-sami qiraah. Wa min ayati lan setengah saking tondo-tondo kekuasaane Allah utawi ana khalaqakum min turab. Ayat iki ta'ala tegese ayat Allah Ta'ala adalati kang nunjukno ala kudratihi ngatasi kudrate Allah Ta'ala. Rupane ana khalaqakum. Utawi yen to gawe sapa Allah Ta'ala kum ing sira kabeh min turabin saking lemah. Manane sing sangka lemah kumiku aslukum an khalaqakum khalaqa aslakum tegese Allah gawe ing asal usul sira kabeh rupane agama Adam. Pertama manusa digawe sangka lemah, summa idzan mongko nalikane digawe sangka lemah. Antum te sira kabeh iku basarun iku dadi manusa, min damin saking getih, walah min lan daging. Padahal matene riyen saking lemah. Antasiruna dadi semebar sira kabeh fil ardi ing dalam bumi. Wa min ayati lan iku setengah saking ayat Allah Ta'ala an khalaqalakum utawi yen to gawe sapa Allah Ta'ala lakum maring sira kabeh min anfusikum. Saking materi utawa saking awak sira kabeh utawa saking materi utawa jenis sira kabeh. Mungkin kalau terang azwajan ing boro-boro bojo utawa boro-boro pasangan. Manane takhallaqat tegese kaciptakno sapa Hawa sayyidah Hawa min doli Adam saking igane Adam. Saking igane Adam. Wasa irun nisa ilan kaciptakno sapa sekairine pira-pira wedok minum tofik rijali saking manine pira-pira lanang wan nisa ilan wong wedok. Litas kunu ilaiha supaya dadi tenang sira kabeh ilaiha maring nisa utawa maring aswad. Wa ta'lafuha lan ngrasa nyaman sira kabeh ha nisa. Wa ja'alan gawe sapa ta'ala binakum antarane sira kabeh jami'an halis kabehane mawaddatan ing rasa seneng. Rahmatan lan rasa saake. Nabi dari kasat temen ing dalam kono-kono kabeh ilmu kuri dise barang kang disebut kabeh la ayat nyekene dadi ayat di kaumin kedhe kaum di kaum yatafakarun kedhe kaum yatafakarun kang gelem mikir sapa kaum bisunillahi taala ing dalam ciptaane Allah Taala. Wa min ayati lan setengah saking tanda-tanda kekuasaane Allah khalqus samawati utawa gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi. Waktilafu alsinatikum lan bedane lesan-lesan sira kabeh. Lughatikum tegese bedane bahasa-bahasa sira kabeh. Min arabiyatin saking bahasa Arab wa ujmiyatin lan bangsa ajam. Ono semua ajamiyatin lan bangsa ajam sami ujmah ajam. Wa ghairiha lan liyane arabiyah lan ajam. Wa alwanikum lan yo kowe iku beda rupa-rupa sira kabeh. Ono sing min bayatin yaiku putih, wa sawadin lan ireng wa ghairiha lan bayatan sawat. Wa antum haliti sira kabeh ku auladul rajulain wa anak wong lanang wahidin kang siji wa mra'atin lan wong wedok wahidatin kang siji. Sami-sami bapak Adam ibu Hawa. Inna fi dzalika satana ing dalam mengkono-kono kabeh la ayat nyektine pira-pira ayat dalalatin kang nunjukna ala kudrati ta'ala tegese
nunjukna kudri wa ta'ala lil alamin kedhe wong sak donya kabeh utawa lil alimin kedhe wong sing paham kabeh bi fathil lam lan fathil lam lil alamin wa kasriha lan kasra napa lam napa lil alimin sami-sami kira lil alimin kalian lil alamin maknane dawil uquli tegese kang duweni pira-pira asal wa ulil ilmi lan kang duweni ilmu wa min ayati lan setengah sange ayat Allah taala mana mukum ta turu sira kabeh bile ing dalem wektu bengi wa nahari lan ing dalem wektu rino kowe iso turu biro dadi lan kersane Allah kowe karep turullah nak Allah ora ngersakno ora iso rohatan krono dadi istirahat lakum kedue sira kabeh waktu hukum lan oleh golek sira kabeh bin nahari ing dalem wektu rino kowe golek min fadli anugerah Allah tasarrufukum tegese tasarruf sira kabeh atau aktivitas sira kabeh. Tasarruf itu maknane nopo? Gonta-ganti aktivitas itu jenis tasarruf. Mboten monoton itu tasarruf. Maknane jarane ilmu sorof mergo wazane digonta nopo? Ganti. Wa tasrif riya maknane angin silih berganti teko jenis tasrif. Tasarrufukum tegese nopo ya? Ora iki kuno maknane tasarruf pokoke aktivitas sira kabeh fitolatil ma'isyati ing dalam golek penguripan. Iku yo kira dadi iklan kersane Allah. Inna fi dzalika satana ing dalem kono-kono kabeh ayat ning kene dadi ayat kaum ing kedhe kaum yang sakuna kan gelem krungu sapa kaum. Sima atadabburin to sama atadabburin kelan krungu sing gelem angen-angen wa atibarin lan krungu sing gelem itibar. Wa min ayati lan setengah saking ayat-ayat Allah yurikum utawi ayuriyakum. Manane yurikum tegese mirsakno sapa Allah kemisra kabeh. Iro atukum tegese uti Allah mirsakno ning kowe kabeh albarqa sangka kata aro yuri iroan iki terus di masdarno dadi mubtada muakhir utawi oleh merono ing sira kabeh albarqa ing kilat Allah merono ning kowe khaufan krana ngekeki rasa kuwatir misale lil musafiri kedhe wong sing lunga minas iki sing boro-boro bledek tapi wa tama'anan Allah yo marai ngekeki harapan misale lil mukimi kedhe wong sing mukim Mil mukimi kedhe wong seneng omah iki harapan fil matore ing dalem turune udan. Wa yunazzilan nibano sapa Allah taala minas sama'i sanging langit ma'an ing banyu fayuhi mongko iso nguripno sapa Allah bi iklan ma'al ardo ing bumi. Kadamu dia sause matine arat ayub si atau ya basia tekse sause garinge arat. Di antam buta gambar araf yang todho kala arat. Tapi dari kata temne tetep ing dalem kono-kono kabeh ilmu kuri sause barang sing disebut kabeh la ayat ning sing dadi ayat di kaumin kedhe kaum to di kaumi yaqilun kedhe kaum yaqiluna kang dene akal sapa kaum ya tetep baru natekse kang gelem angen-angen sapa kaum. Niki kula terangno iki pun surat napa Ar-Rum ya. Terus kula terangaken masalah lisanul arabi ya lisanul arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahmirul lafzi ning gone lafaz-lafaz maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafaz niku hakikat. Hakikat niku yo hakikat. Misale urip niku yo ambekan, urip niku ambekan, mati iku mandek ambekan. Kita takoki misale tarife mati kuwi. Ora urip apa ora ambekan. Mboten jawab lho, ora sampeyan tak latih ilmu mantek. Sing darani mati niku cara ilmu mantek kok didul hayat, angger gak urip ya mati gitu. Salah mati-mati ku. Nah cara medis iku misale nopo jantunge berhenti tapi detak nopo. Jantung utawi nopo niku berhenti. Kemudian agama ini ruang tenan. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Ini ku misalnya begini, sampean saya tanya, orang tuh kalau mati itu karena apa? Ruhnya dicabut kan? Ruhnya dicabut, terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Ruhnya apa jasadnya? Jasadnya, karena ruh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati karena yang mati itu hanya jasad. Sebab
Tapi itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa satu naka anir ruh oleh ruh min amri robbi. Jadi ini penting kalau aturakan. Sebab niku orang mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya tidak ada. Mau petualangan pengalaman. Kalau orang tasawuf, fisik kita ini problem. Gara-gara kita punya fisik, kita jadi goblok. Anggap duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting ku cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa. Karena yang kita penting ternyata enggak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Dia mungkin latihan goblok sih, kok bar goblok terus pinter. Kok gobloknya nggak masalah, sementara ini pokoknya latihan sih. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Saya benar terus ya tahu benar. Sama nak gede ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati enggak? Nah, berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak bisa berkeliaran. Itu nak para nabi bisa jalan-jalan. Mana masyhur, Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, dari Nabi malah gawe ringan. Malah apa cuma aku nak mati ya. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Aku mati ya ape, urip ya ape. Wa amma hayati fali asunna lakum asunna. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib, tapi nomor perilaku, perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah, gimana pena aku nak kabudut itu jajar pangeran. Terus dulu gue dari Nabi, nak kelakuan ape, aku muji pangeran. Nak kelakuan elek, aku supaya para pangeran tak jalur no. Ane tidak berkem terus no ya. Selain bakat yang penting jalur no. Nah, sajane kowe lah yo urip. Misalnya mati itulah yo urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti guru malaikat terus panjang no. Lare sampai butuh nopo? Atakoh kubro ana cara mriki sing diwaca nopo lupa ngaji kuwi. Apa ten? Boleh. Enggak cara mriki. Bida, ana cara baca kitab kok atakoh. Tapi iki bida. Beneran mlebu neraka opo beneran mlebu swarga? Maksudnya benar mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga. Lah wong jelas mlebu neraka kok wis dikita, berarti pede banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Dikita. Tidak dengan kitab-kitab niku madzhab Malik. Jadi sampeyan aja darani ditase. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubur. Atakoh itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 gol. Indonesia malah meningkat jadi 100.000 wih. Oh itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nanti blengoran gegem gitu. Nanti anaknya jagungnya dihitung sitok-sitok. Nanti mau lihat kerawu gitu. Kalau bela-bela diundang atau teko. Karena itu mau kita orang meyakinkan kerawu di. Nah itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi enggak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen.
Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen hubung Nabi ra saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Berkata beda madhab, dari ulama itu lucu. Nabi Muhammad kenapa aku Nabi Nuh dari beda madhab? Gak perlu. Karena Nabi Nuh itu madhabnya nak orang fasik, didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad orang fasik didongakno disepuh. Berhubung beda madhab, maslahatnya ora ketemu dari ulama. Maksudnya nebak-nebak orang kok itu dawuh Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuh Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang Ismail yang Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Itu nggak ada sentimen, masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal mati Ibrahim ini, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandani sonopo wajib nusrat seket ya Nabi Ibrahim ya mandok-mandok. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus itu mesti dipikir, tidak perlu di komen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita. Apa mat sholat seket? Umatku yang bener ya orang kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dari Nabi Muhammad. Muhammad itu Nabi yang meskipun Abdul Khalqi tapi kan junior ya bantah. Cara kula Nabi tak bantah beda umatku. Tapi Nabi Muhammad itu gak senang debat itu karena punya akhlak. Cara Nabi ini kowe ngawur umatku cukup padat no. Nabi Musa jelas ngendikan umatku era kuat apa meneh. Umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Makanya kalau senang itu saya tadi di Zainal Abidin, sholat sedina saya rakaat. Dan Nabi Musa ketok keliru nih, jadi sopo saya keterakaat rakaat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina saya rakaat. Kalau nanti sholat sedina 300 rakaat, bisa nak tahu. Paling kan aku Nabi Musa kalau nanti. Tapi yang mau tahu pak, aja terus. Lo itu kiang-kiang kuno nak Ramadan saya kuat tuh ya. Terawih kan respiro, terlalu dikor ya. Itu nasi waras, bunyi je tahajud biro. Enggak terlalu dikor tahajud standar biro. 12, kok 2 amatir. Gue sekarang murahan tenang kan. Tahajud itu standar biro. 13 kan. 13 itu tahajud terolas, witire sito. Utawa tahajud 10. Witire 13. Kabeh riwayat itu rolas kan. Rolas witire sito berarti. 13. Berarti telu guys kayak 20 sih. 20 sampai 13. 33 tambah 17 rakaat. Bener? Mun saya kan sholat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing serodok kiai kan qobliyah badiah. Asal coba biasa lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae kan. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora boten kotos gak terima guys meneng ae, no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 waktu, berarti kantor bitulas rakaat. Nah yang ada sentimen itu begini, lalu Nabi Musa pun nangis, Nabi Muhammad sebenarnya bisa nangis. Aku ya pengiran mari jika yang Musa sing nangis, kowe nangis kok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi, ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak aku yang wali kutub ya ben wali-wali dhewe, penting aku ora merokok. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu senang bergerutunya Nabi Musa. Dan itu nggak bisa ditiru, masyhur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajam sing gerutu.
Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alamu data, pangeran gue sapal nih gaya nih gini, jadi yo dikarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis Sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis. Makanya gerutu itu ya oleh brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Iku siji syaratnya keyakin aku kasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa aku gak terima. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabarin, kaum Kan'aniyin, yaitu tiang-tiang putih. Kalau nantrang itu raisos, pokoknya bangsa Palestina. Tapi jalan Palestina bukan Ariyin, pokoknya Kan'aniyin. Gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Barang dari setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa, soal neng Turisina. Turisina itu gunungnya itu mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal imiqatina. 70 orang pilihan, ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Wae singkat cerita Nabi Musa mojok, piye umat piye, pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan minalaka hatta narawaha napa. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyo nabi ora level njaluk roh pangeran. Itu akhirnya sambar berdek mati. Barang mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi saksi. Nek jenengan mateni terus saksi sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pengiran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi. Tapi pangeran seneng mau kekasih, ya bener wae. Mulane wong penting jadi kekasih pangeran. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae itu salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno wae pangeran. Ono wali ora salat iku ora tau mbok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sop awal. Sing sop awal gak trimo salat ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo jare. Aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku ku akeh. Baru kae sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sop awal ya wong pede-pede. Sampai contoh iki ilmu contoh. Ora terus kemune sop awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat ya ngomong sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Lan kok ora salah go gure yo ana ilmune. Itu mergo nek kok ngarep imame dek faktor iku. Dadi yo ono wali mergo salat kok gure. Inni astaghfi minallah iki wis be pangeran. Nah aku sing atadan nasubizunu tapi urung bersih kok salat kok. Wong ngaji yo bolak-balik wong ngaji. Afdal paling apik sop awal, terus maksa sop awal maksa guri iku yo ilmu. Kok guri iku yo ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Iku ora ana apa? Blas iku. Dadi wali iku yo macam-macam. Paham ya? Nabi Musa niku nak ndonga niku yo ora karo-karuan, cara kita anut yo ora karo-karuan, tapi nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Jadi sebenarnya Rabbi law sita ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambil berdek perkara ini salah. Menisan kula jadi gak nabi-nabinan. Jadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan panapateni kula menisan pateni dadi terus bas gak nabi-nabinan. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Kalau di tiang goblok liru jinan pertimbang no, mbak Nur ampun wong goblok ae. Aku sing tak nur, mana wong goblok mbak Nur ae. Wong goblok dipertimbang. Mana wong ngomong papo liru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa itu atuh likuna bima fa'alas sufaha minna. Atuh likuna tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha minna.
Mulanya jogeman gitu yang niku sok pintar. Kepengiran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono yo kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi baru kae Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudos 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran yudane yo mau 5, 45. Disudos 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Pas kali 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudone. Wah itu cara kesampaian jos kan. Terus kali 5 kan patangkan 50. Mari Mustafa itu matematika beda tak kok. 50 dikurangi 5 ping 9 kan berapa? Lha yo 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan. 50 berarti nak ping 9 itu cek. Yo cek 5 lah. Kok kata Mustafa. 50 disudah 55 ping 9 kare bro. Kare 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pengiran ya mau. Lah terakhir 5 Nabi Musa maturna itu cek pengiran dawuh iku jare Nabi Musa iki ora kuat umatmu. Jone keringanan. Terus Nabi Muhammad oh itu isi-isi kare 5. Ada 5 sudah mana kan? Entah. Lah iku sing kula lah usul iku. Mestinya menisan apa? Ya tapi nak menisan kan yo lucu kalau bumi juga no. Sen nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Mulane mon niku nggih urip iku jawabane urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik hitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena tidak ada firqah di seluruh dunia, termasuk bebas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana firli wali walidayya satruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa'fu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam, karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen, malam apa mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, mereka zaman Indonesia seneng rokok. Raya rokok itu sekalem cung, dirembuk, di rokok mbahmu gitu. Ono kadang dikai gemblong dari senengane bae, bareng cokot tikus dari bae mulai. Lah itu yang kalau itu gak di mobil Kang, iku ngawur tenan lho. Daerah-daerah tertentu ke atas ngoten iki. Lah nek senengane dhuwit yo dikai dhuwit nek. Agak dhuwit ilang jare wis. Dijuk bae, lah iku boten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu, istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir rohu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi harus salah paham. Allah itu punya dua istilah. Ada ala lahul khalqu wal amru. Ada khalqu, kayak langit, bumi, yang fisik itu khalqu. Ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr. Ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr itu disebut kulir ruhu min amri rabbi. Amr itu susah dipahami karena fisik kita ini tidak cukup memahami amr fisik. Nah caranya memahami dia Gus gampang, riwayatnya yo paham, nek riwayat paham cukup so. Paham. Caranya dia yo mati. Nah dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan an-nasuniyamun wa idza matu. Intabahu, manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati
baru bangun, ngilir, entah bau bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Kemudian sesuai bayar anak mondok, bayar SPP, sesuai macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditetir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal cek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep isowai cara Allah masalah. Atau solihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah. Orang syarat sekolah atau orang sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti. Jebule sekolah itu gak penting. Tapi itu terus nolih. Nah, mati gue ngerti. Gue saiki nganggap sujud ora penting. Ini kaya notol ayam satset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar. Tapi gue sampe nak mati ngerti. Diumumno pengiran. Wong sing seneng duit neraka. Sing seneng sujud swarga. Terus gue sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nek bisa niki. Lho ngandani nek bisa. Neng Quran sing ana wakum minasajidin kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duwe sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter masuk ben mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Mesti ku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna ankal ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna ankal ghita'aka tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sampai pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas la tarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara. Disebut alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla la ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas atau rawunal jahil. Pas kowe dibuka pangeran iki lho. Hakikate uripem. Didelok sujud temu sithik golek duwe akeh. Maca tasbih sithik nak juwagongan sewengi, maca tasbih mung ping 3. Ketokno kabeh pangeran. Wangen kanca nganti direwangi umbal 1 juta mau kangen kanca masalah ora tahu kangen masjid kembali. 1 juta. Lho nate ngekeki dhuwit masjid. Iki duit kena masjid, anggap aja kangen masjid. Aku kadang kangen konco tak biaya 1 juta, sekali-kali kangen masjid itu tak biaya. Giling-gilingan. Kalau seneng umroh orang lain duit. Kangen Nabi tak biaya lah 4 juta. Kadang kangen konco, kangen sing penting-penting. Kemudian reuni bareng, itu nanti kok reuni bareng. Kalau saya SMA, itu sampai ditakokno kabeh be pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jero senengane kok gawe mabum sing enggak terkendali. Aku nangkep kabar reskrim nanggae viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting iki ya pangeran iku. Mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok fakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang yo kecewa terus. Lan masyhur ngendikane sinten Abdul Qasim Al-Junaidi, dia muridnya ribuan. Ketika dia meninggal, ditanya di mimpi muridnya tanya, apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim? Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rukai'at rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya. Semua yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi gede. Ngajian wakai, sinyamoni wakai, sinyucok wakai, nanti urusan sikit maya. Itu rak penting kan? Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusumben zaman SMP pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latar rawunal jahil.
Kalau pengaruh kalau kata kalau nanti gaya-gaya nanti memiliki tentang Bojonegoro, tapi kalau wedi, harus saya nak anggap penting lah dibantu menjeling lo pengiran, tak latih saya. Kalau boleh dewan ini biasa, tak latih. Soal pemulang kan wajib, mengalim wajib mulang. Terus ngalim pulau yang ngaji, kalau ngalim sampai orang yang ngaji ramah masalah. Nah saya kita piung mikir pulau, pengen dunia terbalik. Jadi, wong sobat itu pinter. Nah mulane wong kafir sobat oleh mendingin nih. Kenapa kayak kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki bijak goblok. Sobat yo pinter. Sobat kowe lah yo pinter banget. Jadi saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong, kok ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Oh, mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, saya ngecat lombok. Pangeran sopo, saya ngecat. Nyifati HP sak kuras. 10 menit rabar. Nyifati pangeran sehingga ini mau muni. Saya ngecat lombok. Neraka tau kira-kira sing jenis ini. Cara nabi aku tak neraka. Untung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam api ane ra karuan ngono kuwi ape disapati bae sing gendho-gendho ngono yo. Malah ben Nabi kayak solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah wa bihamdi ada dafalki. Pokoke Gusti kula maca jenengan suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok keliru-keliru lah wis pokoke tau muni ada dafalki. Mulane kita ulangi kuwi nggo solusi. Dadi nek muji-mu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Ya aku sakit kowe luar biasa asline. Mulane normale kowe untuk swarga ora ndelok. Tapi swarga itu fadile pangeran ora amal-amalan terus. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean itu hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf itu annasun yamun manusa kuduru la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi menganggap bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kan Allah api, untungnya Allah itu api kan. Mergawe ya di Barno, golek bojo ya di Barno, butuh koneksi pejabat ya di Barno. Muni Presiden Amerika orang terkuat di dunia ke pangeran ya di Barno. Nyatanya yo mati negara ini terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajar. Siapa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuh ya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan sebenarnya nggak pernah benar istilah yang terkuat ya. Tapi pangeran yang membarno. Tapi besok benar yang akhirat. Ilmu itu kelihatan semua. Kamu tidak akan muji orang kafir. Oleh muji dia ngarwanin rokok sakit itu. Kowe ora bakal muji duit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mane kula suwun teng donya ku wiling-wilingan Kang mbok pira kadare iku. Tahu sungkem ning pangeran. Wis pira kadare. Syukur-syukur kados ayat ini fa subhanahu wa ta'ala tumsuna wa khina tusyukun. Wani esuk yo mergo muji pangeran, wani sore yo mergo muji pangeran. Nanti sebut wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore amsena wa amsal mulku lillah. Wong sakniki ngene iki serapayu, Bang. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo-mergo niku jabatan itu penting, uang itu penting ngene-ngene. Wong kafir wae ora duit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte, mergo ngerti duit iku penting. Copet nganti copet, iku mergo ngerti duit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Orang nyek lho iki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti napa? Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek duit. Lha terus kowe kiai kok mau ngomong, duit iku penting. Kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jake. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh usul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane dari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe coba gawe ilmu sing mau fasik wae roh koyo kowe. Kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lha wong fasik kaya roh. Lha opo kowe ulama melu ngomong ngono? Sing ngomong ngono wis akeh, kira usah melok.
ngomong. Ya mau lakoni ngono kuwi. Tapi berkoran roh. Berkoran roh kembali. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi uang anti. Kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat. Sehingga setariku ma'akal fusak. Iku mau misalnya, kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki. Copet nganti nyopet mergo ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir jalanan gede pisan. Terus ngomong duit ku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omong ngambil sapa wong ora kabeh nak duit ku. Ya ngomong ngono ya ngomong lah hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Mantap nak salam tempel malah loro. Ya pokoke menengae, penting pokoke menengae. Iki kula namung ngelingaken gitu. Pokoke sakniki niku mati, jemben iku urip. Ya nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jemben urip. Kok Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka khito aka fabasorukal yauma. Ini kata ulama sing seneng mati, ya dianggap mati itu menuju alam hakikat. Ini masyhur sinten Jalaluddin Rumi, apa mati murid Ibnu Wangis, dia metu ngamuk. Murid bintu, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih ya malah ditangisi, murid goblok ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadahnya dunia. Saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah mbok tangisi, murid bintu. Ayo nang nari akhirnya mati. Mulanya darah tarian Rumi itu ditarekno pas gurunya sampai mati. Ya supaya jajal apa-apa. Nak rada kau ngedian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Jadi mazhab itu Jalaluddin. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ajarkan seperti itu. Nanti dongo, ya Allah, jadikan hari-hariku baik. Wa khairu ayyami yauman alqauka fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Pewani donga iku wa khairu ayyami yauman alqauka fi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Pewani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati yo ono ilmune, sing wani mati yo ono ilmune. Kok kowe rasa ilmu-ilmunan. Mbok jare, kok mati pokoke ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kalau berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tonggo-tonggo masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih. Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin. Itu doa Rasulullah masyhur. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Ini bener ngomong ulama itu, kalau bajingan berbudal mati. Saya dia mayat ini, wongnya menang kabeh. Saya dia menang kabeh. Ayo muni saya itu. Dia pak, saya pak. Barang dong saya apa nih? Jadi kayak gini, ya saya. Baru kayak mati serazino, ramaling, orang rampok. Nah di sini jauh, tak saya. Mereka itu maling. Berarti mati dari saya tadi dia. Saya kemarin ngalim-alim, orang mati fase kelas saya dia. Iku ono ilmune, mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala masih. Ya akhir dari segala fakir bareng pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simpel ya. Anggap saja lah hidup itu. Misalnya kalau jenengan ngaji kula, anggap aja sampean ngaji kula itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah untuk ngaji tawadhu. Kula ge tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok rembang sowan rene. Sampeyan mek aku sowan kula, lho kula wong alim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji, ya sopan. Sanggep ae ngono, pokoke apik-apik napa. Cukup anjen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontokno, Allah niku dat sing luar biasa. Gampang. Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa. Siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah,
maka pasti masuk surga karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka ada kayak hari-hari biasa. Termasuk hari-hari ini, kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Masyhur ada hadis inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi kemana? Makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzulqa'dah. Yang mulai Dzulqa'dah itu hijab haram tersatur. Mulanya kalau mulai ini Dzulqa'dah panik ngamal no pemawon 10 lakon itu masuk mulan. Sampai boleh kitab pesen teng Surabaya, wow boleh teng Jogja. Terus semuanya macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan yang dihentikan Allah minha arba'atun apa huruf. Terus wonten tiyang niku sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Mau dekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan cara niki apa pelanan. Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa. Kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau punya apa? Kuda. Kalau pelanane kulo. Apa nek bisa dicontoh? Cangkemmu pangeran duwe. Apa Allah disalahno Musa, kira usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku ku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Kau nak wiridan gini ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siapkan. Tidak wiridan, sampai Nabi Musa dicoba. Kau cara syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa model kados mungi yang tersesat ya. Sesat. Ini pangeran kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa? Syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu, ya benar pangeran yang falu apa? Mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lah. Isalu amaya falu wahum nabo. Isalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu nabo. Mayas. Tapi sampai tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai rom lu. Nauzubillah apa? Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah caranya piye sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate yo mulai saiki ya mulane ngaji wa min ayati Allah golek-golek dhuwit ya ayate Allah kowe mau turu ya ayate turu yang tenan Kang masih orang terbaik di dunia ben turu ra iso Kang nak rawaye turu gak iso misalnya saya bisa apa saja wis pesulam-pesulam di Jakarta lah bisa melakukan apa saja pun sampean hebat tenan saiki turu iso ora makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari itu tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dia Mu'tazilah. Dia orang percaya bahwa ahli sunnah nak Allah itu sing gawe amal ibad. Cara dia wong itu iso gawe amale dhewe. Buktine wong pengen ngadeg-ngadeg pengen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab ana swarga neraka mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus dene. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane kok ditawa-tawakno mbok piye walhasil dirabi wis sama saya. Ini rada jorok. Ayu tenan anak iki. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari sama saya wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takon. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya, yo baleni sakniki. Kan sampeyan sing nentokno iso ora ini. Yo ora iso lho, jare iso. Apa
deh. Jadi dia ahli sunnah gara-gara reso munggah meneh. Jadi yo orang tobat mergo urusan seks yo. Semenjak itu zaman Sari mulai rodo ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Enggak sabu yo rodo Mu'tazilah, yo rodo ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jadi saged. Ora iso. Jadi kabeh sing nentokno menungso. Lah kok ana ora iso bareng. Masyaallah tobat. Lah nek bolak-balik untuk tobat mergo wong ayu, Kang. Wong elek obat wong angel. Ati wong ayu dhe mandine. Lah udah masalah kandhani ki semua ora ngandel. Kandhani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe marat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Mus. Rapate ayu udah ngajak umroh, gak nyawang gak ada. Mana ayu ku kadang penting, nak ngajak apik lho, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham itu terus kula suwun ayat-ayat wa min ayati itu anggap mawon selain du iman kowe di ngertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latar wunal. Tapi mulane kula nak maca wa min ayati ini syukur banget. Allah mengertikan kita, mengertikan kita langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit waktu wa hukum min fadli yo ayat. Nek ngendikane Imam Ghazali, faqul ma fil Qur'an ta'arufun minallah, kabeh Qur'an iku Allah ngenalo date ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah ora ana gunane. Iku wong kafir akhire ngerti nek Allah ku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latara wondal. Ane rom kudu saiki. Paham ya, mulai bar ngaji langsung sholat 2 rakaat. Pun ngertos Gusti kula. Ngertos apa pokoke ora muni pun ngertos. Bar sholat yang muni ngono pun ngertos. Mau bar apa nang nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke fala mata bayana lagu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere dunya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in. Kok hakikat dunya niku sebuti niku Allahu ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mithlahun yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik ke pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in qadir. Memang Allah iku dan sing wa kadang anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, mbok sing anake ora kiai dadi kiai debutan, kok ora sida kiai jatuh. Mbok sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Muk ben li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong terima insinyur. Dengan insinyur anak gue wong tamat SD sembuh kono donya bola. Mau Allah iku mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah iku ala kulli syai'in. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al-amru bainahunna. Urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe lebih rokok, mereka roy terlambat. Mana oleh mutakasur kudu bawa cawoco ben keling bahaya nganti ngalami kalah lam ta'lamu na ilmal yakin pas la tarawunnal. Kalau nak baca ayat itu yo nangis tenan. Mana kalau nak terawih ayat itu digebut kadang kulo tersiksa. Kulo gumun wis tiang-tiang ngimami maca ayat kok iso fase niku gumun. Nah kulo niku pun mboten saged. Mergo paham dulu. Kemudian sing iso gebut. Kemudian orang seneng makmum perkara ini tak takut pangeran. Hak orang lagi tafakur kok rukuk, namun diajak rukuk. Saya nak kalau sholat piyambak, kan ada mikir bareng apa? Kanjeng Nabi nate sholat piyambak, niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Mau saayat, ini ku intu adzibhum fa innahum ibaduk, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Bulan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Saayat. Sangking usule Kanjeng. Kowe serang arah apa? Iya betul. Kowe betul menteng khatam. Dua hasil itu. Kabrak kan, wah.
Paham ya, jadi ini kalau terangno kena opo kau ayat wa min ayati ini carane pangeran nyelamat umat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben kowe kenal pangeran zaman ning dunya, aja sampai kenal pas ning akhirat, pas kenal pas latara bunal, jadi pas kenal pas wayah mlebu neraka. Mun kula terus nang wa min ayati lan iku setengah sange ayate Allah antaku mau ta yen to ngadeg apa sama langit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadegi langit bumi. Saiki bumi cek kena goni langit yo tesih. Biamrihi sebab keputusannya Allah atau sebab kekuasaannya Allah biro dadi tekse kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Ono sakane bu ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ono napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin karena ora usah saka yang kamu lihat. Yang meskipun yang mestinya ono, tapi nganggo sistem antara selalu perempuan kono lah. Pokoknya penting orang kena didel. Suma ida ta amon alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan kan sak panggilan minal ardi saking bumi. Biayan fuka gambar Antonius sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoknya opo. Iku namanya trompet. Trompet atau trompet kemerdekaan ya kurang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong ya rasa seru kan trompet. Kalau nanti mau kitab Sarai Ikhya juga kitab Ithaf ini gua apik tenan kitab ini. Kalau nanti mau ngeten logikane karena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara soihah itu suara yang apa dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini apa hancur. Itu teorinya dari beliau itu. Beliau pernah gaya simulasi kados gedung misalnya ditutup, kados yang orang-orang apa jenenge tukang musik nggak ngertos. Misalnya gedung ditutup nganggo kaca, disetel sound system sing sangat kuat. Niku kacanya kan saged apa? Pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara? Karena kalau misalnya bom itu kan padat. Kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau. Tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun. Tapi nak bom kan padat atau apa kan? Kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa. Makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh suara. Makanya pakai nopo, pakai trompet. Semua ini gue orang lama sih mikir nanti gue. Yang mereka atau enggak ada BPKB loh. Jadi mulai pulau ini rapati seneng diutang. Pulau ini gue aslinya rapati juga. Kadang-kadang ya kepengen kayak umumnya kiai di bisnis, tapi tangan-tangan itu terus saya mikir ngaji itu sopo, terus dapat di tanggal barang kan repot. Misalnya kiai bisnis terus diutang dapat di tanggal, semuanya terus piye, kiai ini berdina apa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa, ngurang, di tanggal ya ramulan, dapat di tanggal ya. Doa. Dia orang ulama yang analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit urusan dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang pekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing. Karena itu sirine kenapa Israfil itu cukup pakai nomor sangkakala. Yang buka kemarin nonton YouTube Israfil disuri dalam sangkakala lilbasi krono terjadinya tangi songko minal kuburi saking kubur. Lilbasi krono tangi minal kuburi saking kubur. Idan nalikane ja'akum dakwah antum dari sira kabeh tasujuna metu sira kabeh. Minha saking apa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh. Wa khurujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur bidak watin lawan sak panggilan niku ya min ayat iki wis setengah saking ayat Allah taala. Wong sak donya jumlah miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh. Iku bukti ayat kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Mumpun roh saiki wis kowe ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji iku digampangno mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atau ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka.
Lumayan rom zaman yang biduan, kok kenangan cek yang dunia, napa? Cek yang napa? Tadi kesepen hati sih, pun rom riyen gusti kulo zaman tentunya pun rom. Jadi ono bukti nak. Aku tahu kalau sertifikat saat ini nak rom, sertifikat pangeran, rom tenan nak di bener no pangeran. Mulane fa'lam ya, fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke rom ya saiki, napa rom ya? Saiki aja sombeng. Walahulan iku tetep kedhi Allah Ta'ala. Walahulan iku kagungane Allah sarasan menti sapa wae samawati kang ing boro langit wal ardi lan bumi. Allah sing di langit bumi apane milkan kepemilikane utawi mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan lan penciptaane wonten iki semacam milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nah sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena kira kita itu ada yang Malik Yaumiddin berarti raja, ana sing Malik Yaumiddin berarti pemilik disebut raja ya karena pemilik, ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudaane liyane Allah kagungane Allah cek Allah sebagai malik cek Allah sebagai khalik cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu naik nurut kabeh mutiuna tekse nurut kabeh iki nganggo ilmu hakikat nah cara Allah wong kafir ya nurut tapi nurute ora cara syariat, buktine ora pen tuwek ya tuwek, ora pen mati. Ya mati. Mulane wong ngendikan kullun lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten nyatane mati. Akhire nurut ora pengiran. Nurut. Lah iku maksudnya kullun lahu qanitun fil hakikat. Apa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat, mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ya ora pengen mati, yo mati. Ora pengen kena musibah yo kena musibah. Mane Allah dawuh napa kulul lahu qanit. Mane Allah nate duka ngendikan apa dia tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut apa. Mane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa Jawa Allah tidak tiap tahu kang abidi sapa lati al khalqa ing penciptaan linasi maring manusa sumaya itu monggo dene balen sapa wa taala ing al khalqa kahalakim sause entahe anas to sause matine anas wa ti adatul khalqi ku ahwani luwih ringan alih ing atas Allah ginal gati dibanding ngawiti penciptaan piye-piye petangi kok kubur iku ana materine mung zaman kowe ora ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi harusnya Allah lebih mampu. Tapi logika itu binadori kalau ningali ilama maring perkara indal mukhotobi menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking satene balekno perkara iku ashalu luwih gampang ini tidaihi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fauma mengkotai al-batu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa mungbi Allah ta'ala itu sawaun iku padha fisuhulati ing dalam gampang. Allah nggawe langit bumi sing urung ana iku yo nganggo lafat kun yo bar nek wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun yo kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama pun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang mana napa bin nazar ila ma indal mukhatabin min anna i'adata sai ashalu minib Walahulan iku kagungane Allah sarasan al-masalu utawi sifat al-a'la ingkang luhur. Bisa mawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Ngene pokoke roh mulai saiki ki falam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saiki. Wa ta Allah wa ala azizu sing menangan fi mulki ing dalem kerajaan Allah al-hakim dan sing bijak fi khalqi ing dalem ciptaan Allah. Allah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada
kalimati subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati